ngopo. Gak iso ngompane angel. Pengen pit-pitan iki lho. Kamu ki opo? Aku pengen pit-pitan, ditani kancaku ning ngarep kae lho. Main karo kanca-kancaku. Iya, Jol. Peneng kali. Ayo. Piye to, Pak? Oh, di kok enggak? Lah. Iso apa ora? Kurang kenceng. Lah wong tah. Pit. Bocor kaya ngene kok. Apa ya? Eh.